Nah, puasa zaman saiki karo zaman biyen bedane apa ta? Nek esuk bar salat subuh ngono kuwi. Nek saiki ora enek wong jalan-jalan. Soale bocah-bocahane ngono kuwi bar sahur turu. Nek biyen semangat. Arep sahur kuwi nutuki kentongan mubeng. Terus ngenteni subuh, persubuhan ning masjid, ning langgar. Terus bare kuwi jalan-jalan. Dadi ratan ki rame ngene iki. Jaman cilik aku ratan kene iki bek wong saka Guluwen kono ngetan parane ngetan rono. Ngetan rono iki lek urung cethuk ngalas ngemek kayu putih kuwi urung balik ngulon. Saiki ngger kenan kuwi, tutut-tutut enek wong blas. Enake jamaah siji blok menaku kono, ya langgarku kono kae. Tapi budal wis mau aku ngenteni kenan tangi. Wis ngunak-ngunak mercon ngono ngetan, tapi ngger wong pira wong 10 paling kan. Ya ngger kuwi kelompok menaku tok kuwi. Sing kulon ora enek ngetan blas. Sepi banget iki, sepi pol. Enake isah karo bojone ngulon ngono kae. Kritik-kritik mbah nyanti parane ngono kae.